Pamirsa, kadang tani ing Gunung Kidul yang wedal sak menika nembe panen kacang proweh utawi kacang bayung menapa malih ing pekenan pengaosipun Kapitang Sae saengga saged datengaken bebaden ingkang sae dumateng kadang tani. Warga ing kalurahan Giring Palian asring ugi nyebat kacang menika kanthi nama kacang tunggak utawi bayung. Ing sawetawis papan kadang tani nembe nindakaken panen kacang menika. Keporo anggenipun panen saged katindakaken kaping kali ing setunggal minggu. Asilipun panen ugi kapetang maramaken. Rimbayati salah seneh kadang tani ngandharaken bilih saking lahan ingkang wiyaripun watawis 250 meter persegi saged ngasilaken panen inggo 3 bagur kacang tunggak. Menawi sampun dipun panen, padatanipun badhe tuwuh tunas ingkang enggal. Saengga anggenipun panen saged katindakaken makaping-kaping. Menawi sampun panen kacang menika lajeng dipun peme rumiyin ngantos garing ingkang padatanipun ngancik 3 dinten. Setunggal kilo kacang menika dipun kerto aji Rp100.000. Sanadyan kapetang sampun sae, ananging regi menika mandhap kapanengaken kalian sakderengipun ingkang ngancik Rp200.000. Anggenipun ngrimat taneman menika ugi kapetang gampil sanget. Taneman menika kepara mboten betahaken rabuk ingkang mligi. Mila mboten maiben, kathah kadang tani ing laladan menika sami mudidaya kacang proweh. Nggih, dosa. Nek pas ngandhap pinten? Dosa gasal 11. Dosa gasal 11 nggih. Nggih. Niki saged dipanen pinten berapa kali, Bu niki, Bu? Lah berkali-kali Mas niki. Kacang proweh utawi kacang bayung mujudaken taneman ingkang cocok sanget dipun tanem wonten ing mangsa ketiga. Taneman menika mboten cocok ing lahan ingkang kandhetan toyanipun inggil. Mekaten saking Gunung Kidul, Setiabudi, Asung Palapuran.